Kala ngendika sapa Ubaidillah yaiku salat sunat bainal maghrib wal isya, antara maghrib isya temenan iku diperhatekno waktu paling mandi kanggo makrifat antara maghrib isya. Tiga wiritan nglakoni sembayang sunat, sembayang hajat iku paling cospleng antara maghrib lan isya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bergabung kembali dengan channel YouTube Mbah Bu Official. Semoga kita semua selalu sehat dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Bagi para sahabat yang baru menemukan channel ini atau baru bergabung dengan channel ini, jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya agar sahabat tidak ketinggalan info terupdate dari channel ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuqalu inna du'a wa hadis sholah man dawama alaihima, lan den ucapno diceritakno inna du'a saat ikhlas donga sing wis pirang-pirang dina diulangno. Wa di sholat ikilah sholat itu macem-macem, diantaranya sholat hajat, sholat supaya karpe urusan donya kasil sedaya. Iku man utai sapane wong dawama iku netepi man alaihima ing atase doa lan sholat. Wone kapan bendino rutin donga-donga sing diwaca, salat-salat sing dipraktekno bihusni yakinin lan bagus keyakinan, wasit kiniatin lan temene niat. Donga iku dan mantep niate ditata, ro'a mongko bakal ningali man ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi manami ing dalam turune man. Wong mau nalikane turu iso langsung wawancara karo Kanjeng Nabi. Lah nek hadis sahih diceritakno sapane wong sing ngipi petuk Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi temenan. Zaman bakal dibisiki macem-macem tentang urusan perjuangan sampean no alam dunia iki. Carane donga wingi sing dawa iki dipraktekno. Padahal sajane donga apa-apa ya iso lho. Asal rutin termasuk sholawat nariyah. Nek diwaca rutin, mantep, ditata niate. Lho wong mau iso gelombangi langsung dengan Kanjeng Nabi, padha karo televisi. Suwe-suwe iso malih dapat bisikan-bisikan Tuhan. Qabla ayah ruja saat dunia temetu man minat dunia sangkon dunia sak durunge mati. Nah kabeh iku lara rata nata ati liwat ndonga-ndonga sing diopeni. Wakot fa'ala teman-teman nglakoni dalika mengkono-mengkono doa lan salat no. Ba'dun nas apa setengah menungso faro'a mongko ningali man. Faro'a mongko ningali sapa ba'dun nas ya. Ana sak temene ba'dun nas udkhila dan lebokno ba'dun aljannata ing swarga. Waro'a lan ningali ba'dun nas ya ing dalam jannah al anbiya ing para nabi-nabi. Bahkan sampai wong nek iso nglakoni tarekat sing kaya ngono mau, tarekat diutuni temenan. Lho sampai sak uripna alam donya iki lho. Wis kaya-kaya iso nglencer ing swarga padha karo Mi'raj. Petuk para nabi-nabi nok kono.
Bahkan waro ala ningali soba dunas Rasulullah ing Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wakal lamalan ngomongi mbak dunas. Oh keliru, ngomongi sapa Rasulullah ing mbak dunas. Wa alamalan ngulangi Rasulullah ing mbak dunas. Bahkan sampean wisuk nek kapan sampean temen tarekote ditoto, lho iso petuk Kanjeng Nabi, diomongi Kanjeng Nabi, diulangi Kanjeng Nabi. Lah ngene iki lho. Apa arane sing hati-hati temenan, nek Kanjeng Nabi sing ngulangi pasti Kanjeng Nabi temenan. Tapi nek sing ngulangi Gusti Allah kadang-kadang setan wani lho. Ngaku aku Gusti Allah. Apalagi yang Sunan Derajat, Sunan Bonang. Wah. Mari akeh lho ngaku setan ngaku Sunan Derajat. Setan ngaku Sunan Kalijogo terus ngundang-ulangi. Wah, akeh sing laporine kok. Diulangi itu tak protes ngono wae. Lha niki ingkang ngucali kula Sunan Kalijogo gak peduli. Sunan Kalijogo sing ngulangi no impen sampean nek iki salah miturut undang-undang Quran hadis tak suwek-suwek. Nah, akeh sing nyasarno ya. Dungane lang kebangetan. Wah, akeh sing syahadat yo asyhadu alla ilaha illallah ilang. Ini pirang-pirang. Wong ilallah supaya niku ngulangi wong musyrik, ngulangi wong ngak kafir tapi gak krasa. Hati-hati sampean besok wis belajar ngene-ngene iki engko sok kepethuk Sunan Derajat, petuk Sunan Bonang nek sampean durung pinter aja dhisik. Kebal-balan setan keplok-keplok. Nah nek ana wong pinter wis ngerti, wis khatam ihya apa, setan ya keplayu. Gak kira wani ngandani sampean soalnya undang-undang Quran hadis dinomorsatukan. Niku akeh abangan-abangan niku alasane Sunan Kalijogo, alasane Sunan Bonang. Lah nek kene diulangno, hati-hati temenan niku. Dadi dukun abangan katok ireng gak sak kelambenan balai. Iku perintahe begejilah kondo aku. Kadang dukun katokan ireng nang gak kelambenan. Rambutnya gundul bisa, nah iku wis tondo-tondo. Sing ngandane aku ya begecil, sing ngandane padha iku boloku kak nyelak kak. Boloku. Ya ngono ku lho padha karo tak critakno sampean lah weleh-weleh biyen. Jaman sepi moro-moro lho. Lah kok kene kancingan kok moro-moro ana wedok. Lambenan ijo kudungan kuning, nggo gelas. Iki gak mungkin wong wedok iki pasti wedok-wedokan. Nah aku diwedeni gak wedi malah kesenengan. Sampean sapa ayo gak ngaku mliwat ndi mau guyu kikik. Lah apa? Kula sakit njaluk disuwuk. Njaluk suwuk kok gelasé gorene ana bae ditukno. Tak takoni. Sampeyan sapa omah kula ten Brumbung, Brumbung. Dat anak-anakan gendruwo. Wedok pisan nang penduduk wis rada ayunan lumayan. Lho. Lah ngono tak takoni ya. Sampeyan kok kula nggone melok ngaji sampeyan esuk sekno langgar kono ngajine. Kula melok sampeyan ngaji. Melok ngaji lalu gue itu ndi biasa. Ten ngisor cendilo pinggir kitu. Lah kumpul calanang. Nggih. Dadi gendruwo wedok yang jenenge ngajine kumpul calanang ngono gene. Iya, seru engkel gendruwo wedok iku. Ngono. Terus tak takon sampean liwat ndi? Kula anggene liwat Pondok Ngidul, liwat ngarepe omahe Pak Paimin kok kenal Pak Paimin barang. Liwat ngaji omahe Pak Paimin ngidul nek wangsul ngriko. Lha ngono ku biasa. Nang sampean kok petuk hati-hati lho. Kudu ngerti. Tahu jere wedi, ngono pe kok wedi. Ngono wedi. Nah. Ono maneh bolone Nur Konjin. Kepengin petuk gendruwo. Lho tak ulangi carane, tengok-tengok gak pas dono nggone kok pinggir kene. Datan petuk sikil gawedi. Tonton dirangkul. Kok sikil melayu. Nah, kondo aku lha gek diwedeni sikil be kok wedi, gandoli jiwi tenak melayu ngono. Ngono kok. Wah, kepengen kendel. Ya ketepaan. Petuk iku. Iki dadi ngono ku lho. Kan iku hati-hati ngono iku. Kene ketuken diulak tugas nang ngulang karate nang gone Kalimantan nang gone Sampit Kalimantan Tengah tahun 77. Kene saya kemanten anyar kene. Ngulang nang kono mergo nang kono nek gak mlebu Kristen gak oleh melok karate.
kene tugas nomor NU ngulang nok kono mbek mati ben ajak ron sik cilik-cilik mati tajak ngulang nok kono lah aku tengok-tengok aku sik dian rokok mbek rokokannya juru kamar tertutup rapet kamare lah kok merono asu nang ndur meja asune ireng iki opo ang sampean ngono mlayu sampean ngono iki ono asu nang ndur meja lawang kancingan cara akal gak matuk nek asu temen iso mlebu rene melet-melet yang saya eling terbayang-bayang langsung ayo betah-betahan kon tengok tok ndur meja aku tak turun kene kuat-kuatan moro ilang wah badhe geblok diodeni gak wedi wedene iku mlayu cah petuk kene iku keplayu gak ngurus dadi nek kon medeni kene ya mlayu kene gak wedi-weden sampean wedi sanane repote malah ketepaan ya nek wiritan diwedeni cocok ya ayo betah-betahan ngono ya iki gak iso ngono nek sampean wiritan torekot ngaji malah iso mata hati melihat bahkan iso ndelok Kanjeng Nabi ndelok Sunan Derajat petuk iku carane aku biyen diulangi kiaiku ngono ku tak praktekno alon-alon lan iso dadakan bakat tak gembuci wong sak Amerika sulapan ya lah aku sing main sulap ya liwat ngene iki gendru tak kongkon doakan lamahu wa alamahu lan ngulangi sapa Kanjeng Nabi sapa Rasulullah ing ba'dunas wa alamahu wa kallamahu wa alamahu sing dadi pedoman ya sampean diulangi Kanjeng Nabi sampean didhawuhi Kanjeng Nabi padahal Kanjeng Nabi wis sedo kan jasmani ini padha karo televisi wa ala jumlati lan ngatasé pokoke atau garis besare pokoke ma utawi keterangan-keterangan waroda kang tumeka ma fi fadli ihya ima ing dalam utamane ngurip-ngurip waktu bainal isya ini antara maghrib isya kafirun ku akeh banget lah waktu kanggo iso ngono iku mau antara maghrib isya kata kila sehingga den dawuhno li Ubaidillah mari Ubaidillah Maula Rasulillah wong kang den merdekakno Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hal kana ana ta ana sapa Rasulullah yakmuruku perintah Rasulullah bisolaten ing salat ghairi maktubah saliyane salat fardu Kanjeng Nabi sing merintahno sampeyan hati-hati lho kudu hati-hati kudu praktekno salat tapi bukan salat fardu sing kanjeng pesen iku salat nopo kala ngendika sapa Ubaidillah maya iku salat sunat bainal maghrib wal isya antara maghrib isya temenan iku diperhatekno waktu paling mandi kanggo makrifat antara maghrib isya ini tiga wiritan nglakoni sembayang sunat sembayang hajat iku paling cospleng antara maghrib lan isya wa qala ngendika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manutae sapane wong salat iku sembayang man ma ing waktu bainal maghribi wal isya antara maghrib isya fadzalika wa mengkono ma iku sholatul awabin salate wong kang padha balik-balik marang Gusti Allah kabeh sholatul awabin iku salat sing dilakoni antara maghrib lan isya jarene Kanjeng Nabi ngendika sapane wong sing gelem praktekno salat sunat antara maghrib isya iku lah wong awabin wong sing kepengin balik ring Gusti Allah tobat kelas tinggi sampai salate diarani sholatul awabin salate wong sing padha balik-balik marang Gusti Allah ku iso gelis dadi makrifat yaiku antara maghrib lan isya lah dawuhe Kanjeng Nabi ngene iki lho cah sing digawe pedoman tapi ditafsiri dhewe oh ngono ta maksude sampe digenjenengi salat ono sing geger soal awabin ku apa ono jawabe ngono jawabe ngene jawabe ngono ya wis tah wong jawabe wae soal khilaf iku barang biasa gak usah digedhek-gedhekno lan aja ndel-ndelno kaya-kaya bener dhewe mundak kaya iblis iku kan api-apike malaikat kiyaine malaikat paling parek mbek Gusti Allah gara-gara lumangsa aku paling bener disot dadi ndot
dadi buah-buahane setan anggih zaman sapa. Dan zaman ini melok tarekat khusus organisasi NU ne Muhammadiyah ojo sok sampean rumangsa aku paling bener. Senajan bener temen. Lah iblis kan bener. Asal ini lho gara-gara ngomong rumangsa ana khairum minhu aku paling bener. Lali nek bener sing paring Gusti Allah. Malah Nabi Adam sing salah lho. Nabi Adam salah. Oh dilarang mangan kayu dipangan. Mergo ngakoni kesalahane Rabbana dzalamna anfusana malah diangkat dadi nabi. Malaikat Azazil ditublekno dadi babonane setan. Niki lho saya kan perselisihan tentang salat awabin apa jariku ngene jare ya wis sak karepmu. Salat awabin niku salate wong sing balik-balik ring Gusti Allah. Soal undang-undange macem-macem cara aja digawe kerekeran. Mundak mlebu neraka. Rumangsa bener dhewe. Wakola ngendika sapa Al-Aswad wong ireng ngomong. Ma'ata itu ora sowan ingsun ing Ibnu Mas'ud fi hadzal waqti dalam ikilah waktu illa wa ra'aitu kejaba ningali ingsun ing Ibnu Mas'ud yusolli salat Ibnu Mas'ud. Sekretaris Kanjeng Nabi sing paling pinter jenenge Ibnu Mas'ud. Aswad ngomong, aku tiap-tiap mari maghrib sowan Ibnu Mas'ud mesti pas sembayang sunat, sembayang apa bae gak mari-mariku. Fasa'al tu moko takon ingsun ing Ibnu Mas'ud faqala mongko ngendika Ibnu Mas'ud iya na'am iya utawi aisyah ya sa'a rujuk menguri ya iku saatul ghaflah waktune yaiku mongsone wong padha lali. Soale nek mari maghrib sampai isya iku wayahe wong jandoman omong-omongan bare nunggone kopi bare ngoceh gak karuan. Nok pinggir dalan pisan. Dadi nek iso santri-santri mari maghrib iku gak usah karek jandoman pinggir dalan. Nunggone kopi sak cingkir gak mari-mari 7 jam. Dige apa? Lali nek dheweke iku ujian ampe mati. Kudu gunakno kanggo ngaji. Nek kene cah wedok diwajibno. Mari sembahyang maghrib maca donga di antara donga urusan ekonomi iku ndongakno bapak mbok sampean cek sagampang sandang pangani Robbana anzil alaina maidatan. Ya Allah sampean kirimno ten bapak mbok kula kiriman rezeki sing kuwatah. Gedebuk-gedebuk lang ndak gamane. Nah iku kan sampean harus lanang ya ngono. Kok apa cah waktu antara maghrib isya iku waktu mandi. Bila perlu ngajine kari mari sak bae iku gunakno kanggo ndonga. Lah kapan maneh sampean gelem ndonga nek ana pondok? Dipaksa. No omah ya pertemuan dengan pacar wing di pinggir dalan nggih. Wetane Tanjung Kodok iki. Nek mari maghrib ruwame cah. Dodol apa bae lanang wedok. Sing paling nemen tertek dukun. Mosok cah polisi dukun ya. Iku piye ta tertek sampean delok ta jembatan sampean nek mari maghrib cowah lanang wedok saiki aku kan liwat kono engko bengi liwat kono maneh aku tak deloke kok engko bengi aku liwat kono awas mari sak nek ket kene gak sepiro ana siji loro iya aja oleh ta bocah-bocah jandoman nok jembatan iku ngrepoti nek keterak montor jare nyalahno montore kene mulai ana karang gendengi. Tapi ini anu kan gak patek ono. Nggone babat gak ono. Ono mancing iwak. Gak apa-apa. Ini ndukun pacaran nih. Jaraku mbok iya ngono ku ono teteng bayat cek keterak cek kapok. Tetep bayatan gak ono blas gak wani, keterak temen kon. Teteke gak mari-mari kok negara gak ndek dhuwit. Tak tantang njaluk bantuan lo tak bantu jare saya gak ndek dhuwit. Mosok can negara ndandani jembatan kok gak iso. Kere-keran gak ana titike. Sing jembatan apik ge pacaran. Menungso. Wes rungokno iki. Kene kena apa tak antara maghrib isya bocah sing mondok diwajibno wiritan iki lho rungokno. Waktu paling cocok kanggo wiritan yaiku. Sekretaris Kanjeng Nabi selalu maghrib sampai isya.
Aja kaget wedok itu aku ditodong, iya gak apa-apa. Sik dadi wong sugih besok nok swarga. Niku lho todongan. Wa kana lan ana sapa Anas radhiyallahu an yuwadzibu ku netepi sapa Anas alaiha ing antase salat sunat ba'da maghrib. Salat sunat ay ba'dal maghribi wa yaqulu ngendika sapa Anas bin Malik, orang kesayangannya Kanjeng Nabi, ya utawi salat sunat ba'datal maghrib nasyiatul laili ku kawitane dalu. Nek wis mari maghrib kan dalu wis mulai buka. Malaikat bagian nyateti kaapian wis ngumpul untuk ngerekam nyoting sampean. Waya kula ngendika sapa Anas fiha iku ing dalem mazalah apa ya sholat sunat ba'da maghrib ngono wae kadung ngono. Untuk waktu ba'dal maghrib nazala temurun apa qaulu ta'ala tatajafa junubuhum anil madoji'i yad'una rabbahum khaufa wa tama'a. Tatajafa ginggangi apa junubuhum lambunge alladzina anil madoji'i sanga panggonan turu. Jo pisan-pisan nek mari maghrib sampean dadakan turu, tandane wong apik nek mari maghrib gak turu. Lha apa kaya sampean nek pondok wiritan sing diwaca dikoordinir. Ajane maca dhewe ya monggo, nek duwe donga dhewe-dhewe, tapi cek bersatu diwaca dikoordinir imami. Lah iku siji pondok siji, lah pondok kene wae pondok bagian ekonominya. Kasunan Derajat biyen iku Menteri Keuangan, Menteri Perekonomian zaman Wali Songo ngurusi Indonesia cek iso gemah ripah lojinawe dungane sampeyan sing nerusno. Kok sing akeh nek kene dungane donga njuk dhuwit. Donga njuk dhuwit siji kalau nggone Sunan Giri wis buyar. Dungane pengadilan kejujuran. Nek Demak banyak kekuasaan. Dadi bupati, dadi menteri, dadi apa. Barusan kita dengarkan kajian keagamaan yang disampaikan oleh beliau Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Ghafur, pengasuh Pondok Pesantren Sunan Derajat Paciran Lamongan. Mudah-mudahan bisa menambah wawasan serta pengetahuan dari kita semua sehingga kita bisa mengamalkannya dan mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan dalam hidup kita. Untuk para sahabat, jangan lupa dukung terus channel ini dengan cara klik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya agar sahabat tidak ketinggalan info terupdate dari channel ini, dan jangan lupa share ke media sosial sahabat semua agar channel ini bisa memberikan manfaat kepada lebih banyak orang. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.